ditekan semono Sinuwun Darawati le mikir karo bapak ya. Aku kok dadi ora nganti kentekan pikiran ning gagas karo Sinuwun Kresna. Iya, ya bapak dianggep arep duwe niat liya. Dume bapak ngersake pusaka 3, tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus jimat kelima sada. Ak kandhake Semar tenan kowe Sinuwun, yakin. Bapak ki nek wis nesu ngedape-dapi nggilani. Malah sisan gawe aku tak weruh. Nek pancen Ratu Ndarawati ki iso menang karo bapak tak delok kaya ngapa kahanane. Pak. Mir. Aku mulai, Pak. Aku arep lapor karo kowe, Pak. Ki ana kahanan sing kaya ngene iki, bapak mikire piye? Nek bapak ora trima tak kon nyambut gawe dhewe. Nek aku karo Sinuwun Darawati aku jelas kalah. Aku matur ngersane bapak, Pak. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora nanggono magawe gelar irawang-wang Ndara Setyaki, iya. Kok tiba-tiba mak bedunduk? Bedunduk apane? Sampeyan iki lho. Kondur teko mak bedengus. Kaget e kula. Bagong. Non. Warendi. Wangsul. Bali ngopo? Ampun yaketen kena ora entuk angkutan. Malah ora tekan ngomah kula. Aku tak takon karo kowe bali arep ngopo? Ajeng matur kali bapak. Matur perkara apa? Wane niku rahasia. Blok ora. Non, blok ora. Ora bloko ditakon dosa. Aku tegel karo kowe. Yen bloko tak jempalani Bagong. Mangke yen to, niki masalahe napa kok ngerti-ngerti dijempalani? Ora ngerti kenthang ki muling lelakon pojok plereteng kanan kok ngerti-ngerti kula ajeng ditutuki niku masalahe napa? Monggo, nek kula ajeng diantemi monggo, ora masalah. Kula ikhlas nek kula salah. Aja kok diantemi, lebokke paku jaran kula disiksa, nek pancen Bagong luput ora masalah. Ning ora salah, ora kleru dijotosi niku. Terus pripun le mikir? Apa kowe ora rumangsani kleru? Mboten. Kowe mau ning kedaton omong piye? Wah, werna-werna lali punan. Pun sore wau wis kliwatan limbukan barang e. Wis ra iso mikir kula. Bagong, nun. Aja sembrono. Kula mboten sembrono. Kowe mau ning kedaton matur karo Kanjeng Koko Prabu Ndarawati nek kowe arep bali ning Karang Kadempel. Nggih, arep wadul karo bapakmu. Perkara Sinuwun Prabu Ndarawati mambeki kekarepaning Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan ya apa ora? Kowe lha kok ngertos sampean? Ngerti wae. Terus rawuh sampean mriki? Aku didhawuhi supaya nyekel kowe. Lho, iki piye ta iki? Kok sampean nyekel kula niku salah kula teng pundi? Ora sandatakon salah-salahe yen kowe wadul karo bapakmu. Yen bapakmu nesune karo Koko Prabu Ndarawati. Mengko kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Semar iso mungsuh Koko Prabu Ndarawati. Pancen kuwi sing tak jarak. Aku saiki arep kepengin weruh Semar karo Kresna iki digdaya sapa? Ya ben padha-padha pamomonging Pandhawa. Kresna pujangganing Pandhawa, Semar pamonging para Pandhawa. Nek gelut menang sapa? Bagong. Nun. Kowe aja sembrono. Aja sembrono iki lagune Mas Mantos. Ora usah kepenakmu dhewe. Koko Prabu Ndarawati dawuh karo aku supaya kowe tak bondo sawetara wektu. Weh, la iki. Iki berarti pancen wis numusi lek ngimpi dirubung sendok mau bengi. Edan tenan. Dirubung penari sendok. Wah, terus nek kula bangga darampungi. Nek kula pasrah kowe tak bondo. Oke, wis ben mudar nek kene mbok men. Wis tak niati. Kok ora tau mlebu ning cangkeme Sencaki lho.
kok meng lambeku terus sing klebon laron apa mergo aku ki gragas wae ya. Larone iki ngerti mlebu ning cangku aku apa-apa tak pangane. Urip mateng tak pangan abeh. Bagong malah malang kerik wae. Yen ngono kowe wani karo Setyaki, Den. Cacing niku kepidak menungsa, ngolet ki ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing idak. Mongko cacing ki ra ndek perasaan. Bagong ki wong diparingi perasaan. Aku ki mloroe masuk angin tak goleke tamba, sontek tak blonyo awakku. Men mari kok mati diame-ame. Manusia macam apa kamu? Gugu karepe dhewe lah. Apa dikirane sampean getak-getak karo Bagong ki aku miris. Aku wedi. Gak no. Wah. Gak wedi ya. Yen ngono kowe wani karo aku, wedian diamput lho. Malah misuh-misuh ya men. Ora minggat suarep aku, ora manut terus Setyaki kene marganing patimu. Jajal, sekseni piyai semene. Sencaki karo Bagong menang sapa? Mari dicoba. Coba, ning dituku lho ora dicoba-coba. Tuna dicoba-coba. Saya ombo. Mati ning aku. Mangga ayo. Bajikur keneng terus aku. Ngasem kok. Tak tendang ayo meng sikilku ki meng sekilan. Nendang ya meng mat lalu ngono. Ngantem ya luput, nendang ya luput, Sencaki mbungahe ngantem karo aku. Wis jelas. Iya kowe Setyaki. Ayo aja leren maju rene. Njaluk tak ajar, njaluk tak remuk awakmu. Oke. Pisan iki aku kalah. Ning sateruse aku yakin tetep kalah. Mula Setyaki penano ning kono. Nek arep ngajak karo Bagong nek kowe iso ngoyak Bagong, ayo aku pasrah karo kowe Setyaki. Iso ngoyak aku. Bekas copet e. Ngres entuk copetan lek mlayu iso slep. Ora iso konangan wong e. Ayo oyan. Ora iso ngoyak aku laporke bapak ben geger Ndarawati karo Karang Kadempel wis. Matek aku. Kok dadi Satpol PP kok ngelumpuk nang kene. Bagong. Anu nggih. Nyuwun ngapunten. Ora apa-apa. Ngopo kok raine pucet? Nggih ketemu karo sampeyan nek. Mriko diajar Sencaki, mriki ketemu Linmas. Modar iku lho, Den. Ora kok ketemu bendarane kok malah nangis. Gong, kowe iki jak omong kok mripate nang ndi-ndi? Ematke bakso e. Wah, wis akene pucet ngeleh. Wis ora iso nyambi iki engko wis ngrekon. Kuwi itu jatahmu. Kok tak ngono wae, goreng laron e malah. Saya akeh iki. Wis ben ra apa-apa. Kowe ngopo kok bathukmu biru, mripatmu biru. Ning gusine ra abang to? Abang. Mengko nek gusine biru ndak? Waduh, wong bagus gusine biru. Ora. Kowe ngopo? Anu diajar Ndara Sencaki. Lho, sida diajar. Wis mau kok dadak sida diajar ora. Lah terus sampean mriki? Aku didhawuhi bapak. Bapak sapa? Ya bapakku. Bapak sampean lho. Lho kuwi piye to? Bapakku rak Werkudara to. Lho, isih ajeg to dengkulmu mlocot. Apa kon ganti bapak mbok menawa keng ibu gareng rabi meneh. Sogo telakmu mudar ora. Kowe mlayu nggih.
Wedi. Ya mesti wedi. Aku ora tau iso males e. Anggere ngantem luput cupet. Anggere nendang ya ora kena edan iki. Ndara Sencaki iki duwe aji lembu sekilan. Angger tak antem mesti kurang sekilan mesti ora kena e. Mergane kowe iki awakmu cupet kabeh kok. Heeh. Terus ngene, aku mau didhawuhi bapak kon ngewangi kowe. Kira-kira kowe gelem ora tak ewangi? Serius. Lho tenan, malah ora ming aku Kakang karo Kakang Anturjo. Kabeh do ngewangi karo kowe. Kira-kira piye? Wani ora? Wani. Ki mbok digoleki lenge ditablek iso ora ta iki? Ya ini kok goleki leng. Lah yo peteng banget to. Ketara kok kowe. Wis kowe ora usah wedi. Wis saiki nang kene tenguk nang ngarepku kene. Engko nek Mak Setyaki tekan kene arep ngajar karo kowe. Aku sing arep nandangi. Mbok dilegong, lek cengelmu iki, Gus. Tak ajar kowe ora. Mangkel aku iki tuwae, Mas. Arep sampean iki bendar aku sampean ki nom. Wong tuwa kok kon ngelek laron. Kaya ngomah ra ono sego. Bajare sok goreng. Engko. Lah. Padha wae wong senengane ya doyane kok dadak. Wis ngonten mawon nggih tak tunggune kene. Entene kene. Kira-kira Mak Setyaki ora trimo, omong aku ajari. Omong karo Kakang Garwaca ya ben diajar. Omong Kakang Turjo ya diajar. Iki kabeh ngewangi karo kowe. Ngambung ora. Malah ming pipi e. Ming pipi iki ra apa-apa. Cipika-cipiki. Tondo apa pas duluran. Iya. Tantenane kene. Wah, gleleng ya aku arep sumbar. Tak medhenteng iki. Yo, malang kerik ra apa-apa wis sakarepmu. Rada memburi. Iya. Wah, ngatur banget ya. Sencaki tengane langsung tak tantang. Piye? Ngejak gelut nek ye. Kono muni mati dening aku. Ndara Antarsena, Ndara Garwaca, Ndara Antarja. Ndara Setyaki diajar ora. Ampun. Woi lah kae. Niki kono apa mlayu-mlayu niki kono apa? Oh, kae apa? Iki apa nang irung barang? Ngosek Ndara Sencaki kok kaya latihan gestrek. Mandek nang kene, mandek kesel kok. Iso ngoyak aku wis iki. Yo, ayo manut karo aku. Anggir Antarsena. Heeh, Mak Cilik. Anggir Garwaca. Iya, Paman. Anggir Antarja. Iya, Paman. Lenggah wonten ing mriki. Ya mung ngisis wae kok. Ora apa-apa. Kok kayane ana masalah karo Bagong. Badhe kula rampungi. Ya dilampungi. Rampungi Gong, nek ana perkara dilampungi ben kek padhang kahanane. Siap. Karepe piye Mak Cilik terus tok tanting wae. Oke. Karepe piye kowe? Terus kaya lho. Kaya kowe mau wis tak ajar. Mau saiki. Mambu. Keri. Mau saiki. Wah, jan. Rada mundur le mayang. Temlekan. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Sing tak wedeni awakmu. Ora minggat suara aku. Wis gawe wirange Setyaki kene marganing patimu. Panggal tayoni. Lho, wani tenan. Kowe kuat nadai kekuatane ndara aku sing lengganeng mburi iki. Kelakon kowe boyong Bagong. Lho, nggih. Apa Mak Cilik? Bagong kok nandangi kados ngaten. Ya pancen tenan kok. Nek Mak Cilik arep ngantemi Bagong, sing diantemi aja Bagong, ning Antarsena. Sing mbok jotosi Kakang Garwaca, sing mbok jotosi Kakang Turjo. Sago dadi sulihe Bagong dijotosi Mak Cilik Setyaki. Ah. Ampun ngoten, nggih. Jenengan mriku kok kados ngaten. Iki tenanan ora ming guyon. Mula manut wae Mak Cilik wis. Kersane piye arep dijotosi nek perlu sampean nggawa godhong si kuning. Ning sing duduk ya aja Bagong. Antarja, Antarsena, Gatotkaca. Ya to, Kang? Ya, Dimas. Lah. Piye? Sida ora? Kok pucet? Kok saged ngaten? Merga Bagong kuwi abdiku, Le. Bagong kuwi abdine Pandhawa.
Aku ora ketang sithik tau tate digudang Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mulane ana wong sing arep ngendak sikur karo Bagong aku ora trima. Semono uga Kakang Galuh Kakang Turjo ya ngono, rumangsa wis tau dimong Bagong. Nek ana wong sing arep ngantemi Bagong, mestine do mbelani ora trima. Bagong itu tukang pamomonging anak-anak Pandhawa kok arep dijotosi sak penake dhewe. Apa nek kira-kira mak cilik ora tegel njotosi Antasena, Gatotkaca Antarja dicoba wae. Njajal Bagong ora usah gelut ning mungsuhmu aku wakile Bagong. Ya coba ye. Yo piye? Wong ki nek ora salah ki nek ndi-ndi dibantu karo wong. Ora kok mung sak kepenakmu dhewe dumeh didhawuhi karo kakane terus Bagong iki mergane matimu. Boten derek aku. Saiki piye? Kowe ngomong apa saiki? Ayo muni ya. Muni ya, guys. Iya. Ya piye ora ya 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 ya. Ya wis. Ya wis. Ya wis piye? Ya wis Bagong aku. Aku ora sida. Mula sara karo kowe. Ah piye kok ora sida iki wah, kene wis mempeng e. Kene wis nyewa tukang pukul 3 e. Pukul batu bata, pukul batu kali, pukul gundulmu. Rasa nesu ngono kok nesu ora. Nek sampeyan ora melu-melu perkara iki wedi karo putra-putra Pandhawa, mundur. Mundur. Ngono aku ditimbali Koko Prabu Ndorowati. Iso alasan to? Mula ana tetembungan 1001 alasan. Mundur, Bagong ampuh apa piye wis terserah. Nek sing penting sampeyan aja nganti nyekel karo Bagong. Nek sampeyan ndemok kulite Bagong mungsuhe lancur-lancur Pandhawa Ndara Setyaki. Makasih. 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 Yo padha-padha. Beres pisan lah yo. Jane beres kowe gendang bali ana Pandhara bapakmu ora usah adul-adul ya, Gong. Nggih. Malah yen perlu engko sak budalmu aku nututi karo kowe. Nek wis tak tututi aku arep bantu karo bapakmu karo Kakang Garuja Kakang Antarja. Siap. Weh, aneng kula mulai iso didukani bapak mergane kula mulai kon gawa pusaka 3, tumbak Karawelang, payung tunggul naga, kalih pustaka jamus jimat 5 sada Ndara. Lah terus piye? Wah, kula dhewe ya ora iso mikir. Karawelang, payung tunggul naga, pustaka jamus 5 sada. Kok tanpa kenyono-nyono kok kaya melu lakumu, Gong. Kula ya ora ngerti kok. Kula ora nggawa besi brani lho. Iya. Kok iso detekan kene lho. Ning ora memper. Mergo kuwi tak kandhani yo. Pusaka 3 kuwi janjane ora pusaka, ning kedadian saka ratu-ratu sing ampuh jaman semono. Ratu sing digdaya. Kula wujuding pusaka ning panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Ngono ya? Iya. Wis rasa dadak wedi. Pusaka 3 boyongan ning Karang Kadempel, sak pungkurmu aku nusul karo kowe. Monggo yen perlu bapak karo sinuwun Prabu Puntadewa, Siwa Ngamarta tak suwune supaya tedhak ning Karang Kadempel. Estu nggih, Den? Iya. Nggih nyuwun pamit niki pusaka kula gawane kula tak bali matur karo bapak. Ya sing ati-ati, Gong. Nggih. Nayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kang mitran ning asta Arjuna ulun paring adhawu ora mati nduga mono lah kok dadi Setyaki malah ora ngetok mongko tak utus supaya nyandhet kelawan lakuning Bagong. Lho Arjuna kula wonten maring adhawu. Rasaku kok kaya ora kepenak kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu. Aku tak munggah ning kayewangan bareng paduka. Aku tak nyuwun prisa kelawan Sang Hyang Pikulun Jatimurti. Niate Kakang Semana iki mau pancen lahir batin libakan balung kayangan. Apa ana niat ingkang sinandhi ingkang sinimpen legetaning penggalih Kakang Nayantaka.
ingkang darbe niat ingkang ora prayoga. Mboten kok Prabu lajeng ingkang rayi. Sawetara wektu tunggunen ana ing kene. Mengko sawise aku entuk pangendikane Hyang Jatimurti aku bakal nemoni kelawan sira Yai Arjuna. Kok Prabu sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka. Iya, Yai Janaka. Mastu Nomo Sidam Skaring Bawana Langgeng Kakang Rodo Kakang Resi Kanika Putra perkencong wadayong Pak Pong Bu Bolong kali codhe sapa sing gawe menawi di mila kawenas kayiwangan mboten katos padatan satemah karya geger sangganing para Durandara menika mboten panglingkat disowanipun Kresna ingkang abiyantara ning ngarsanipun ingkang rayi Kakang. Ah inggih. Menika pun sukma wicara ingkang abiyantara mongko kanthi badan wadak. Tumuli katimbalana di menapa wigatosipun Kakang Rodo kasinggihan kasekicakna lenggah. Ah inggih sampun boten kirang prayogi. Kresna padha kanthi harja saprapta kita nggih. Tansah nanging kawidadan niring sambi kala sowan kula pukulun. Kemareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk. Iya Kresna ulun nampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayana ning kasantosan pukulun. Apa to kang dadi darunane dening jeneng kita suwan ngabiyantara mongko tanpa tinimbalan pukulun ingin sepisan kepareng ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk ndungkap angka kalih namung kepengin sanget kula nyara widhekaken dhateng gegayuhanipun Kakang Nayantaka inggih Kakang Semar anggenipun lumantar Panakawan Bagong nyuwun ngambil pusaka tetiga negaring Amarta tumbak Karawelang payung tunggul naga lan pustaka jamus nyang jimat lima sada kinarya syarat tanganipun Kakang Semar badhe ambangun kayangan pukulun kuwatos sing manahipun ingkang putra Indrawati ingkang mayahipun Kresna tembungipun Kakang Semar anggenipun kepengin bangun kayangan menika menawi sak mangke ngantos Kakang Semar menika wantun ngembari dhateng pangwaosipun kayiwangan srana anggenipun badhe bangun kayangan menika menapa mboten nami ngasuraken dhateng asma Paduka pukulun wonten dungkap ing angka kalih pukulun Kakang Semar menika nadyan titising Sanghyang Ismaya menika tasih kadang werdanipun pukulun Manikmaya. Ewadene wujudipun Kyai Semar menika wadak tegesipun jalma wantah ingkang tansah kedunungan raos. Tuwin kedunungan wewatekan inggih menika ina lali salah apes kelawan mati. Kuwatos raos ing manah kula menawi anggenipun nyuwun ngambil pusaka tetiga negaring Amarta menika tumunten dipun ginakaken pakerti ingkang boten kirang prayogi. Duh pukulun menapa mboten damel banger bacen asmaning kayiwangan jernyatanipun Kakang Semar menika ugi geneping para Jawata. Mlingking saking menika pukulun kula nyuwun dhateng Paduka Hyang Adi pukulun. Keparenga angginakaken permana jatiane dipriksa dhateng gegayuhanipun Kakang Semar menika pukulun. Leng-lenging driya mangu-mangu mangunggung ganduan rimang lirlena tanpa lelena tanpa kanen yen tan tulusa amangku sang Dyah Utama Nalindra muda wuwuse angrerepa Kresna wonten timbalan ulun ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene jeneng kita wis menehi asarta munjuk aturawan panjenengan ulun nggone Kakang Semar bakal duwe gawe bakal mbangun kayangan ing mengkono ndadekake banger bacen asmaning kayiwangan
Mula Kresna gandeng Kuswala wali ulun tansah duarep kelawan Kakang Semar turta ulun tansah kawirangan. Mula babakan Semar jugar lan mbuyane nggone mbangun kayangan ulun pasrahke kelawan jeneng kita. Kemarang Paduka kinarya nitik yen to Kakang Semar iku lair lan batin nggone mbangun kayangan apa ora kita kudu bisa nggiri-goda kelawan Kakang Badranaya. Mula panggiri godaning Kakang Semar ulun pasrahke lawan jeneng kita Narayana ngestaken dawuh lajeng parang Paduka muduna ana ing jagat ulun paringi parilah kita ngganggu gawe kelawan Kakang Semar nggone bangun kayangan niki ngestaken dawuh bukulun gandeng sawonten waca da Paduka Hyang Adipulun kelana kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kresna wayah ulun ing Ndorowati palugon lagune nglekas Lukita Lukita linuting kidung kadung kadereng namomong memangon manah rahayu Permoni kula wonten timbalaning adawa pukulun aja wedi kangelan ketapno Purwadyabala baju barat kabeh kinen lumarap ana ing Karang Kadempel susupana jiwaning kawula sak Karang Kadempel aja nganti padha nayogyani Kakang Semar nggone bangun kayangan yen perlu jiwa ingkang resik jiwa ingkang suci tumindak ingkang becik ingeren kiblate supaya tumindak kang ora prayoga nek ngestaken dawuh pukulun lajeng Lelanana kula nyuwun pamit madal pasilan tumurun wonten Madya potong tapakan saking Purwadyabala. Iya ya sing ati-ati permoni aja kaya bocah cilik Bathari Durga. Goreng ukara akarana karenan marti siwi sinawung resmining kidung Koko Rabu kepareng kula jumadung dawuh Arjuna kula wonten timbalan prastawa dawuh timbalaning Iwang Pikulun Manikmaya pancen pun Kakang ing kinarya niti priksa kelawan niating Kakang Semar apa pancen lahir batin bakal mbangun negara Ngamarta apa pancen mung kepengin ngembari marang panguwasaning para Jawata jer tembunge mbangun kayangan kasinggihan mekaten nanging menapa mboten badhe ngleling semi ngatasipun Paduka menika sami priksa bilih Paduka Kanjeng Prabu Ndorowati teka Girigoda dhateng kejejang utawi gegayuhanipun Kakang Nayantaka Janaka wonten timbalan aja wujud nata Ndorowati lan Arjuna kepareng Paduka yen pancen si Adiwasis maraya tututana kekarepanipun Kakang monggo Koko Prabu kula dherekaken
Tata Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksasara Maruta Janaka wonten timbalan Koko Prabu wis wujud kaya ngene aja nganti walang ati rasamu ayo kaki tututana pun Kakang kowe arep wujud kaya ngapa Janaka wujud buta apa dasarmu kowe wujud macan menawi kula mlebet wonten ing Karang Pradesan tartemtu gegeraken sangya para kawula Karang Pradesan kanthi cara mekaten boten tumanjem manahipun para kawula menawi badhe nyengkuyung Kakang Semar nggenipun bangun kayangan yo aku tak ngambah Dirgantara kowe nasaka Karang Pradesan Karang Kadempel iki monggo kula dherekaken Koko Prabu Kadangipun Kakang Dimas Werkudara barep Kakang apa ora kanthi kanyana-nyana geger jroning pasewakan ndak kira yen ana gajah meta sarta macan ingkang wal saka ing krangkeng jebul iki sowaning Panakawan ora pangling Bagong ingkang Abiyantara wah cah degleng Bagong arep apa sowan ana ing Praja Ngamarta wah muga kitimbalana barep kakangku yen Bagong Darbi Panjaluk turutana jer kuwi minangka dadi Panakawanku lan Panakawaning Pandhawa aja nganti mirang-mirangke dadi timbalana ngopo Bagong sowan iya Dimas prayogakno anggone Siadi Lenggah yo wis ora kurang kepenak pun Kakang dangu kelawan Bagong mangsa Paranga Purbawasita pasrahke marang barep kakangku Panakawan Bagong padha kanthi raharja sak praptamu Panakawan nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawahing tawang towang sinuwun linepatna ing tulak manuk menawi wonten lepat anggen kula munjuk atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun diagung pangaksami kepareng aturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjo nggih sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Matur sembah nuwun. Niki Ngamarta kok larone akeh banget to sinuwun. Iya Bagong. Niki nek tenggen kula wis tak plastiki, ceplokke ndok enak banget iki. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu. Wah nganter mlebu cangkem. Pangestunipun sinuwun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestuku tamanana Bagong. Kula pundhe nggo jimat paripandayana ingkang santosa. Ora sasok nirokke swaraning ratu nggih. Akarang kula niku nek krungu pangendikaning Ndara-ndara Pandhawa niku ati kula niku seneng. Sinuwun Puntadewa niku nek ngendika luruh, alus, lembah manah, andhapasor. Ndara Werkudara nek ngendika apa Bagong sik mataku kesamber aron. Ndara Werkudara nek ngendika gedhe gandem. Gandem arem so sistem. Ndara Janaka nek ngendika ya alus, monggo ya wah ora apik kabeh pokoke nyenengake. Iya Bagong nggih. Bagong. Nah, mak jelep ning ati. Mak jelep ning ati. Bodho kanthi harja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng niring Sambikala. Bekti kula kunjung nggih, Den. Iya. Iki ngopo ngeplaki sirahe dhewe? Kencokane.
Risi e. Nek le jijik niku mboten wong laron niku kewan ora jijiki ming risi. Lah iya. Sampeyan nek risi mesti ya obah-obah to. Iya Bagong. Nggih kandhani. Prayoga nunggon mulunggu. Sampun mboten kirang prayogi Ndara. Ponokawan Bagong Padharjo sapraptamu. Ndara Janaka wilujeng bekti kula konjo. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Ponokawan Bagong Padharjo sapraptamu, Ponokawan Bagong Padharjo sapraptamu. Ndara kembar wilujeng bekti kula konjo nggih Ndara. Iya Bagong. Pangestuku tampanana, iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundhingga jimat paripin dayanana ing kasantosan. Ponokawan Bagong, nuwun wonten pangending dawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka karepmu dhewe, apa diutus dening bapakmu Semar? Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekol binung teling kron kelapa. Apurenta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur ngesa paduka Sang Nata. Iya Bagong ora dadi ngopo. Menika ing angka setunggal angka kalih munjuk atur ngersanipun Sinuwun Prabu Darmakasuma bilih anggen kula ngabiyantara ngersanipun Nalendra ing Ngamarta menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu. Nun nggih mekaten. Ana wigati apa Bagong? Kula niku ya gumun biasane sing ditimbali niku sing diutus niku Petruk. Iya, lah kok dadi Petruk kok ora sowan diutus bapakmu kok malah kowe. Aduh kok kula ora ngerti. Wong Petruk diutus niku plegak-pleguk ya gelem ya ora. Terus kula sing ngentrengaken awak kula diutus bapak sowan wonten negari Ngamarta. Iya ora dadi ngopo janjane ya padha wae. Janjane Dik. Iki edan tenan kok. Anggere omong kok mesti sakarepe dhewe. Niki merambat nang irung niki. Niki marai wahing lho niki. Niki lho. Utek-utek nang jero ngono wae. Ya wis senengno wae Bagong. Ngaten, bapak niku nimbali kali kula Bagong. Anu gareng karo Petruk kowe tak lumpukke. Iki aku duwe niat sarta duwe kajat. Ngerti nek aku bakal mbangun kayangan. Bapakmu bakal mbangun kayangan. Nggih, kula dhewe ya wis mak tratap. Bapak kok ajeng bangun kayangan niku wong bapak niku nuwun sewu. Pawone we ambruk ora dibenake kok. Ajeng bangun kayangan mongko ngundang anak-anake. Ha niki kula wis tratapan mergo anak-anake mesti jaluki serkiler. Ning jebule mboten. Bapak maksude piye arep bangun kayangan ki maksude piye, Pak? Mergo kayangan sing arep tak piye to iki kok ana terus iki. Mergo sing arep tak bangun ki dudu kok lho iki lho iki. Iki lho. Mergo sing arep tak bangun ki wujud papan sing magrong-magrong dumadi saka emas jamrut mutiara hergeni. Papan sing apik embane kaya kayangan ki ora. Niatku mbangun kayangan ki ngene, kowe tak critani ya. Negara Ngamarta ki mbiyen kondhang negara ingkang panjang punjung pasir pawikir Lojinawi Gemah Ripakarta Tata Toraharja. Panjang werdining dawa punjung iku luhur lan sak piturute. Sapa to sing ora kedanan karo negara Ngamarta? Kabeh padha kedanan. Ya ayeme, ya tentreme, ya rukune. Mongko Ngamarta ki dumadi saka pirang-pirang kutha, pirang-pirang pulo. Beda-beda basa, beda-beda tata cara adat budayane ning tetep iso manunggal dadi siji. Lah kuwi sing marai Ngamarta iki dadi negara sing kondhang. Iya. Ning akhir-akhir iki akhir ki apa? Oh iya lali aku. Keri-kerine iki pokoke dina utawa taun-taun niki Ngamarta niku wis ora tentrem. Ngamarta niku pun boten sae, Ngamarta niku wis ora ayem.
teng pundi-pundi dadi gegeran ana perkara sithik padha bentak sirah ana masalah sithik dirampungke nganggo atos sing balung mleting kulit rasa kamanungsan boten dijunjung dhuwur ning hukum alas utawa hukum wana sing digunakake niku sing bapak ora cocok. Contone papan-papan panembah saiki wis sepi, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Lah, Ngamarta sing kahanane kaya ngene iki nek ora tak dandani arepa negara ingkang sentosa. Ning ibarate kaya dene amung kari sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uping damar. Ngamarta mesti remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta ajur sing diseneni sapa? Sing diseneni Semar merga Semar ki pamomong negara Ngamarta kok ora iso dandan-dandan tumrap negara Ngamarta. Wah rame niku. Iya. Bapak ngendika kaya ngoten niku nyewa sound system. Apa iya? Nggih. Teng ngarep pendopo nika wae sing seba meng kula kare Gareng kare Petruk bareng Bapak ngendika oke-oke ngoten niku masyarakat teko kabeh terus do meneng kabeh do ndingkluk do mantuk-mantuk. Katentreman wong urip rukun ki penak, wong urip ayem ki penak. Dalane iso ayem kudu rukun. Dalane rukun kudu mat sinamatan daya dinayan. Ngono? Nggunakake rasa. Lho niku mula kudu digayo. Wes pokoke bapak ngoten nika nganggo dalil-dalil barang. Iya, ngengke bapak sakniki rak ngiyai. Oh iya. Ngoten niku akeh banget pokoke. Intine terakhir bapak nimbali kali kula Bagong nyedhak kene sing tak sawang anakku sing iso ngewangi aku mawon kaya kok ming kowe terus Petruk sajae kaya gelo nika ora digunakake ya ora apa-apa Bagong nggih ya kudu sing adil Semar niku iya pancen mengkono nggih kowe tak utus nang negara Ngamarta Bagong sawana pepundhen Pandhawa. Pepundhen Pandhawa elingen utawa emutna. Gawenen eling Purwaduksina. Merga kahanan kaya ngene iki Pandhawa rada kelalen ora nyedhaki para kawula, ora nyaketi marang para masyarakat. Mula kowe matura marang para Pandhawa supaya kon rawuh nang Karang Kadempel 5 cacahe. Sinambi gawa pusaka Ngamarta 3 cacahe. Apa wae Bagong? Siji. Waduh lali aku. Tumbak Kiai Pleret. Udu. Non, napa pusakane napa jenenge? Tumbak Kara Welang. Tumbak Kara Welang payung motha. Nggo ngrukupi kowe kuwi apa piye? Payung Tunggul Naga. Oh iya, akarang ya wong kula niki SDM rendah e. Ya ora apa-apa. Payung Tunggul Naga kali pustaka perpustakaan wilayah DIY. Pustaka Jamus. Nah, pustaka Jamrut Jamus kelima sada 3 niku kudu diasta para Pandhawa. Lah apa to sapa bababe dene Pandhawa kudu rawuh enten negara Ngamarta. Pandhawa arep dijak dening bapak nyaketi para kawula. Ngeten nggih sinuwun. Bapak wau ngendika ngeten. Jane kawula ora butuh dibuyuki brana picis, ora butuh diwenehi apa-apa, ora butuh dijanjeni apa-apa. Ning kawula kuwi dicedhaki karo pengarepe. Ngono. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati, mbah presiden kuwi nek cedhak karo rakyate bakale ditresnani. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati nek ora cedhak karo rakyate ora tepung kuwi arep ana rasa tresna saka ngendi? Ora bakal iso. Ngoten. Mula kudu tansah cedhak karo masyarakat. Elinga sampeyan iso lenggah dadi dukut, dadi bupati, dadi lurah niku merga disengkuyung dening warga masyarakat, merga saka suarane masyarakat. Nek wis dadi aja lali dicedhaki para masyarakat. Suta Naya, ayo piye? Kahanan desamu piye? Sae, Pak, sae kurang apa?
kurang niki irigasi yo gotong royong tak bantu bareng-bareng niku bakale dadine apik ngoten ning nek meng meneng wae lungguh sila tumpang kendangan dengkul duwe derajat duka lurah bupati rumangsa duwe derajat sing dhuwur dhewe nggo nepak mbun-bunane para kawula oh lah mbok sumpah wis to ora suwe upama dadi ming sak periode bar kuwi modar iya Bagong nggih mula sampean ngerti dhewe Semar niku dadi duka pirang taun meh seumur hidup ngoten merga bapak niku arepa wis tuwa arepa bapak niku wis sepuh ning ora ana sing wani ganteni bapak dadi pengareping Karang Kadempel bapak niku entrengan ana sripah wong irung mati bapak wis teko ayo ora gleleng bapak niku nek kok MC sripah ana wong kerokan wis dipesen iki sejo nek mati aku sing MC lho pripun saking bapak niku lek tresna tenan iya ana pertemuan apa-apa bapak teko ana wong dandani dalan bapak teko arepa wis tuwa nek ya kuat nek ming narik keseran bapak niki ya nyambut gawe lho wong klumpuk niku ora kudu nyambut gawe waton gelem mlumpuk bermasyarakat nek ana tanggane rame-rame ayo dicedhaki ana apa to ayo dibantu mbantu ora perkara duit mbantu moral ngono ya apik oh ngoten bantu swara ego partikel niku ya diregani ora kok meng alasane aku ora iso nyemen kok kon melu kumpulan gawe irigasi kon ngopo ning kono niku meng alasane wong keset iya Bagong nggih aku ora iso ngaspal kok kon gawe dalan ngopo ning kono ha niku alasane wong keset ora kaya ngono sing apik niku kumpule niku sing apik bapak niku ora tau wegan bapak niku tahlil ya mangkat genduren ya mangkat sripah apa-apa bapak niku ora tau kok absen mesti mak petungul ngerti-ngerti ten riku mula masyarakat tresna mula masyarakat sayang karo bapak nek sampean nganti lali nyedhaki para kawula terus kawulane sakarepe dhewe ngenten iki sing tuna sapa samang ki apa cara desa aja digunakake ning kraton sampeyan kok samang niku singkatan saka sampeyan mung disingkat dadi samang oh ngono nggih nek cara nggen kula ngoten niku samang mula dinten iki kula sowan kepareng samangke mugi andadosna ing kawuningan kula badhe ngambil telung pusaka inggih menika tumbak kara welang payung tunggul naga kalih pustaka jamus miyang jimat kelima sada sareng sak tindakipun pepunden Pandhawa ngoten mawon pun kula tunggu pangendhikanipun Siun Prabu Darmakusuma Werkudara nggih piye Yayi ayo mangkat gegayuhane Semar ngelingake marang para Pandhawa yen nganti awake dhewe ora budal nyang Karang Kadempel yen nganti Semar nesu sapa sing bakal ngereh-reh hatine Semar modar ora Semar iki nek nesu bahaya wingi bar nesu nguyuh sak nggon-nggon nang ngarepan dodo nang pinggir omah dodo ana daya barang dodo Koko Prabu monggo bidal dinten menika Koko Prabu monggo bidal dinten menika Koko Prabu monggo bidal dinten menika Yayi nuwun mapunten Werkudara nggih kosek Yayi saking tumindak kuwi kudu dipetung tegese piye aja grusa-grusu mengko yen ketemu dalan buntu ndak malah ora prayoga Kresna kakangku darbi pangandika apa Werkudara saiki ngene ora kok jeneng aku ngilani kelawan Kakang Semar ora kok jeneng aku kuwi nias marang Kakang Nayantaka ora jeraku ngerti dhewe yen to Kyai Semar kuwi pantisaning Sang Hyang Bathara Ismaya sapa to sing ora percaya marang Kakang Semar bebasan kae pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap nanging petungen Semar kuwi menungsa lumrah kedunungan ina lali salah apes lan mati jiwane kae ya jiwa menungsa mula ora mantra-mantra titisaning dewa nadyan pun Kakang kuwi akeh sing nyebutake titising Sang Hyang Bathara Wisnu nang wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak luput wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak kleru merga isih kesandingan wadak tegesipun isih kesandingan tata lair
wong kang isih sandingan wadak kuwi tegese gampang nglakoni keluputan. Mula Dimas, perkara iki dipetung aja kesusu budal yang karang kadempel. Tegese Kresna kakangku ngendika kaya ngono. Ora usah dadak mbok iker-ingerke, aja mbok ubeng-ubengke. Gagi jujuken ana panyokra bawa apa kowe kelawan Kakang Semar. Werkudara. Tembung sing akeh-akeh saka pun Kakang mau lereke mung siji. Semar kuwi isih menungso, kedurungan ina lali salah apes lan mati. Lah, kuwatiring pun Kakang ana tembunge si Bagong ngene nyuwun ngampil pusaka telu, tumbak kara walang payung tunggul naga, kelawan pustaka jamus miyang jimat lima sada. Ana rasa kuwatir penggalih pun Kakang mbok menawa ana niat ala saka Kakang Semar kok kepengin nguwasani pusaka telu negara Ngamarta. Lah iki lho Yayi, perlu tak petung. Merga dasare apa aku iso kandha kaya mengkono, Semar isih menungso kedunungan wadak, tegese kedunungan luput. Mula perkara iki kudu dipetung, aja kesusu budal nang karang kadempel. Ning ditanjehke sik apa lahir batin Semar nggone bakal bangun kayangan, apa kabeh mau mung kinarya pawadan utawa kinarya alasaning Kyai Semar nggone duwe niat ing ora prayoga. Dene panjenengane kepengin gaya wujuding pusaka telu, pustaka jamus lima sada, tumbak kara welang, payung tunggul naga Werkudara. Kagiat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit. Sangrek naning bawana ya setu kang walang ati ya setu kang kudu kering ya setu kang ana sing tias Namit pasang Kalimantaben nyuwun pangapunten sinuwun kok mak celekit kula krungu swara sing rampenan. Bagong sing sabar Bagong aja banjur tumangkar kanepsamu merga midhanget sabdaning Koko Prabu Ndhuwarawati. Kudu sabar merga pirembugan akeh para priyagung kuwi pancen penemune dhewe-dhewe. Nggih, kula percaya. Ning ana kata-kata sing marai ora penak. Semar ki isih kedunungan wadak. Semar ki kedunungan wadak, wong sing wis kedunungan wadak kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati. Terus Semar dianggep arep tumindak sing ora prayoga merga kepengin gaya wujuding tumbak kara welang payung tunggul naga lan pustaka jamus lima sada. Nuwun sewu napa atur kula nika dereng cetha. Pustaka jamus lima sada tumbak kara welang menika estunipun namung kinarya syarat. Syarat. Mohon yang belum mendengarkan kinarya syarat. Dadi kulane Semar niku ora kepengin gaya pustaka jamus lima sada. Semar niku gunane napa to kepengin pusaka? Argo ngapa? Wong Semar niku wonge seneng tentrem, Semar niku wonge seneng rukun, Semar niku wonge ora seneng regejegan. Kok mbutuhke pusaka ki ajeng napa? Kula tak takon. Iya Bagong sabar Bagong. Wis ra iso sabar. Sabar ana wates ya iki kulon pragae duwe wates kok. Nyepelekke. Nek pancen lupute karo Semar dasare teng pundi? Nek Semar niku kepengin kamukten, Semar niku pengen derajat pangkat wis biyen-biyen. Monggo Semar niku saiki umure wis ora iso diitung. Kalkulatore jebol. Ngitung umure Semar. Pinten abad umure Semar? Kok isih kepengin gaya kanugrahan, kepengin gaya derajat pangkat ki nuwun sewu. Niku dasare ora kok perkara petung nganggo tembung sing apik. Niku pancen dasare wong niku ora seneng karo Semar. Bagong aku njaluk sing sabar. Kula nepun ngenten iki ora iso dindakke. Bagong sabar dhisik. Ah ora iso. Lara ati kula dunake kaya ngono. Ketayalan tekan mriki saringan mawon. Nek ana sing ngarani Semar tumindak elek, mboten masalah, mboten masalah. Kula tak wangsul. Kula tak wangsul teng Karang Kadempel, kula tak matur kalih Bapak, Pak, kowe dikira ngene. Kowe dikira tumindak arep tumindak ngene. Mengke nek Semar takon, "Sapa sing ngarani Bagong?"
Sing ngarani iki. Kira-kira piye? Nek Semar nesu kira-kira wong sing muni ngono kuwi mau wani wae piye? Adu arep karo bapak. Iya, aku ngerti yen bapakmu nesu aku iso ngrasakake lan aku dhewe ora bakal wani. Ning tak jaluk sing sabar Bagong. Mboten iso sabar. Pusaka bakal tak paringke kowe. Ora nggawa pusaka ora patheken. Wis kebacut mangkel kula teng mriki. Nembung apik-apik. Kula niku le ajeng matur sinuwun Prabu Darma Kusuma. Wiwit dikongkon bapak 3 dina kepungkur kula sinau basa Jawa. Men aja ketrikel-trikel omongan kula kok barang tekan iki ana sing lambene sampe naik dhewe. Bagong kuwi Nalendra ora urusan. Bagong sing sabar. Aja kaya ngono, kowe sing sabar kowe wong tuwa. Wong tuwa ngapa? Kok aku ora trima. Wis ngonten mawon saniki lereke. Saniki garis besare ngaten mawon. Sinuwun purun maringke syarat 3 niku mboten. Apa? 1 semen 3 sak. Aku ki jan mapikir aku malah bangun toilet terus aku. Tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus miyang Jimatrilata ajeng mangpareke mboten. Nek sampean maringke matur nuwun tegese sampean sing kelingan karo labuhane Bapak Semar. Nek sampean ora maringke nggugu omongane wong sing ngandhake Semar kedulungan wadak mboten apa-apa, mboten apa-apa. Ning ampun ngluputke kula nek bapak ninggal Pandhawa. Ampun ngluputke kula. Pandhawa iso kaya ngene iki merga sapa? Pandhawa cilik dileliting mlebu ngalas ditutke. Mlebu guwa ditutke karo bapak dijak prihatin. Tundhone saniki Pandhawa ngunduh wae ing pakarti. Iso mukti ngawibawa. Bapak ya tetep dadi abdi ora mundhak pangkate, ora ana kok tumenggung Semar niku mboten wonten. Niku ikhlas bapak nglakoni lelakon kaya ngoten niku ikhlas Ndara. Nek kok sampeyan wonten niku malah enten pangendika sithik wae ra nuwun sewu rada terus penggalih sampeyan ora tetek, ora tangguh, ora tanggon. Wah, Kresna kakangku. Mergo saka pangendikamu Bagong nganti kaya ngono. Wah, piye iki ngendhake? Ora ana sing ngendhake aku nek nesu. Nek ora diliwetke. Aku iki nesu anggere mambu. Sega terus mendho. Ayo, piye? Mboten wonten. Pun ngeten mawon kula mbak kokean omong nggih kula niku kesel. Ngomong terus saben bengi laran-laran. Ngeten mawon nggih. Tundhep pion. Mboten sak kula jreteh-jreteh sing angel-angel, kula tak wangsul. Bali piye? Bali. Matur karo bapak. Arep matur apa? Apa anane ajeng kula omong nggih bakoni wong resik. Ora tau tumindak ngapusi kula niku ora tau tumindak ngapusi blas ora tau. A kula omongke A, B kula omongke B. Ora ana tetembungan Bagong kok dandang dikandhake kontol-kontol dikandhake dandang. Mboten, kasunyatan sing dumadi kula aturke ngersane bapak. Nang ngene bapak nesu kula wis ora melu-melu, ora melu cawe-cawe. Nek nganti bapak kula lapori ngonten, Pandhawa kok kaya ngono. Aku dhewe sing ning Ngamarta. Kapok kabeh. Sli, wingi tanggane bapak dintuti bapak opname sepriki. Ngobal-obal entut ngeri tenan. Ambune sak bis mambu kabeh. Saya nek bar mayang, wah. Nggloso terus mengkurep dias. Wah, sampean ngerti abdine bapak sing jenenge Bagya. Saniki raine ireng matane mlethis. Mergo nontut niku wau. Asli kula ora golo. Pun ngoten mawon, sekecake lenggah kula tak matur karo bapak apa anane. Totrap silanira. Ngacomaken astanira kalih. Astanira
kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta jagat Dewa Bathara jagat pangestungkara Kawa Prabu. Nggih. Dereng ngantos pun manggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika kados dene sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Panakawan Bagong. Lho lah iya. Lah iki ning apa Petruk sore-sore sowan ana negara Indrawati iki wigatine apa Kresna? Dimbalana. Nadyan dikaya ngapa Petruk iki ya abdi Indrawati ya abdi Ngamarta. Kasinggihan mekaten. Dimbalana apa wigatine? Mbok menawa perlu ing bakal diaturake marang sira Yai Prabu Kresna. Koko Prabu lenggah prayogi. Ya. Petruk padha kanthi harja sak pertama ning negara Indrawati Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene ing ladoni dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu. Menawi wonten lepatak ingkang ngabdianipun sowan ngabiyantara kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh kula nyuwun pangapunten drengatanipun kula menika namung batur. Iya Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkaping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundi jimat dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan. Ora iki Bagong iki ditimbali kok krungu ora iki? Kowe iki ditimbali Yai Prabu Kresna krungu ora? Krungu. Lho. Krungu kok meneng wae. Age nganu ngrasake mambu bakmi. Bagong iki ora beda karo nggone dhewe ya, Tru. Ngomah kae ambune ming telek wae. Kene iki kraton iki ana ndi sing mambu sate, ndi sing mambu bakmi. Ha iya ya, beda kraton karo nggone dhewe. Ngene piyai luhur karo kere-kere kaya awake dhewe wis ora bakal padha. Timbali sinuwun Kresna. Heeh, Bang. Bagong dalem padha kanthi harja sak praptamu. Tansah pinayunganing kawidadan ring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkaping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggunmu lungguh. Sampun boten kirang sekeca sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Petruk kandung bolong padha rarja sapraptamu. Sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk den. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Mengetunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih pun. Yo tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawondasaken jimat paripe. Wah, kowe kemos kami sosolan lambene ra. Petruk kandung bolong padha rarja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula nggih Den. Ya Petruk tak tampa prayogakna. Nun inggih Bagong. Nun Padha kanthi rarja sapraptamu. pinayunganing kawidadan ring sambikala Ndara Setyaki. Bekti kula kunjuk Ndara Setyaki. Muni Setyaki kok dadak dilek suarane ora. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayaning pasantosan. Petruk ora harja Petruk. Ndarawati Udawa. Iya. Wilujeng Den bekti kula kunjung Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Nggih. Bagong padha harja Bagong. Ndara Udawa. Iya. Wilujeng Den. Iya Bagong suwi ra ning nggon aku kowe. Nggih, sibuk. Kula saniki dadi ketua pemuda. Ketua pemuda kok wis bantongan kaya ngono. Sesuk nek wonten wektu sing mirunggan kula tak nyelake nggih. Iya, iya. Pun panen apa? Wis Napa? tela.
Wah, cocok kuwi dibakar kari gagange. Terus maksudnya kan ngerokoti gagang. Ya ora sanesu. Kuwi ora dipun sekecakaken nggih Ndara Dawa. Lho, kuwale. Oh, nggih, Sing. Disekecake, Bang. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem eneng apa? Sowan tanpa tinimbalan gawe kaget. Ana wigati apa, Petruk? Sepisan kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ngron klapa. Apuren ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula mun jatuh sapaduka sanata. Ora dadi ngopo-opo ana kawan. Matur suwun. Dungkap angka kalih. Kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Mboten saking pikajengan kula piyambak, tuwin mboten saking ngarepe Bagong niku mboten. Ning pancen kula sowan dhateng negari Ndorowati niku enten ingkang ngutus nggih menika Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene. Bapakmu kena apa? Kok utusan sira Panakawan sowan ning Project Ndorowati. Ngeten sinuwun. Karang kadempel niku wonten kejadian sing luar biasa. Tegese piye, Petruk? Saniki bapakne Bapak Semar niku anake ora ming 3. Lho, anake bapakmu ora ming 3. Nggih. Pira? 4. Lho. Apa garwane wong atuwamu Dewi Kanastren nglairke meneh? Mboten, mboten. Lah kepiye? Bapak niku gadah putra angkat. Duwe anak angkat, nggih. Ha critane ngeten, nalika semanten bapak niku ajeng salat maghrib. Lho tenan kok iki madha cengengesan ora. Padake Semar iki ora salat apa? Semar iki salat. 5 wektu malahan kok. Bapak niku ajeng salat maghrib nuju teng musala. Musala niku ora kidul kulone omahe bapak nika. Ora tau dinggoni. Iya Petruk, aku wis tau tate tekan kono. Lah nggih. Lah dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono teng jero musala niku pun wonten bocah sing lagi lungguhan teng riku teng jero musala. Bocahe nom bagus. Mboten kaya anake bapak kula kali Gareng kali Bagong niku mboten beda. Wah niki sasat dewaning asmara ngejawantah. Sapa sing weruh adi kula niku wah wis geger pokoke. Ora lanang ora wedok kabeh do ngundang kebagusane adi kula niku. Bocah mau saka ngendi? Ah, jare ditakoni bapak tanpa dadah tanpa pernah ora duwe wong tuwa, kleyang kabur kangenan ujug-ujug dheweke niku keblasuk mlaku terus ngiyup teng musolariku. Lah terus dipek karo bapak, diseksek karo tangga teparo, pun diundangi tangga teparo gendurenan barak bapak, gendurenan tasakuran. Lare niku diparingi asma Bambang Senet. Bambang Senet nggih. Apa ya arep melu gara-gara? Mboten, mboten. Mboten melu niku. Wong biayine we bagus kok ora iso lucu, ora iso niku panjenengan nek prisa putrane Ndara Janaka, Ndara Irawan persis plek niku tenan. Aku lho ning karo Bagong nganti meri kok. Kampung niku ora ana sing percaya mosok iki anake Semar. Kakangane Bandam Sesi Bagong kaya rupane kaya kirik kok iki bagus ora jamak-jamak. Ngoten niku. Lah nalika semanten Bambang Senet niku nuwun sewu pun sawetara mapan teng Karang Kadempel tumuli wonten 7 dina niki bocah niku kaya wong lara. Bocah niku kaya masuk angin, ora tau gelem ngewangi bapak teng sawah teng Tegal, ora tau resik ngomah, entene ming teng kamar tidur utawi teng patenggan. Bapak bingung. Duka kula ya ora ngerti saploke duwe anak Senet iku kula kali bareng kali Bagong kaya di anak tirikan. Sing dilela-lela ming sik Senet, apa-apa njaluk apa-apa dituruti, pengen apa-apa dituruti. Ning kula ora apa-apa, ora masalah. Wong nyatane bapak ya seneng duwe anak Bambang Senet, mbok menawa bocah niku iso mikul dur mendem jero karo Bapak Semar. Bener Petruk, nggih. Lah terus ditanting karo Bapak Net, nek kowe kahanane kaya ngene iki kowe padha karo nyengsarake wong tuamu. Aku ki wis tuwa. Bapakmu Semar ki wis tuwa, nek nganti kowe mengko kowe ora gelem matur kepengin apa, kowe kepengin apa lan kowe duwe gegayuhan apa, iki engko nek bapakmu nganti lara, mongko kembange wong lara ki mati. Nek nganti bapakmu mati, mongko kowe rung omah-omah. Kowe getun engko Net, gregah bocah niku tangi. Si Bambang Senet mau nggih.
terus ngendika anu matur ngenten iki. Nggih niku, Pak. Lah bapak saya bingung. Nggih niku apa? Bapak niku carane bodho niku asline bodho. Iya. Ning pancen digdaya ning bodho. Iya. Bapak niku pancen digdaya ning goblok. Iya. Ora apa-apa Petruk nggih. Bingung. Niku wau lho ngendikane bapak sing keri dhewe, nek bapak sedo kula dereng omah-omah. Mula niku kula pikir, Pak. Kula pengen omah-omah. Wah, bapak senenge ra jamak-jamak. Nek ngono kowe wis gandeng karo wong wedok. Nek ngono kowe wis tepung karo wong wedok. Senet muni dereng. Lho, lah piye? Kula niku namung ngimpi, Pak. Ngimpi ketemu karo ingkang nami Endang Loro Temon. Putranipun Sinuwun Ndarawati. Wes, bareng ngerti nek putranipun Sinuwun Ndarawati, bapak niku terus ngombe puyer patang emplek. Ha bingung to. Ha momen kere kok arep gayu anak ratu cobi. Padha karo cecak nguntal cagak cebol gayu wulan muta ngitung lintang nang kelakone jepak wurunge. Ing atase ping anak Semar kok arep gayu putri Ndarawati, tur kula ya kaget. Mula kula terus matur karo bapak, "Sik, Pak, mengko gek cenet ki ming tom-tomen. Mergo sak ngertiku Putri Ndarawati kuwi wis winengku garwa kabeh. Ndarasti Sendari wis diwengku Ndara Abimanyu. Putra panjenengan Wrantawati diwengku Raden Petruk Kantong Bolong. Duapure kaya ngono kok Raden Petruk Kantong Bolong ora. Ha saora-orane kula niku arep dianggep abdi ning kula niku mantu sampeyan. Nggih mboten? Iya takoni lha nggih. Ngoten niku. Lah kula ajeng nyuwun priksa napa Sinuwun Kresna niku kagungan putra ingkang nami Endang anu sinten? Endang Loro Temon. Petro dalem. Aku kuwi ya duwe putra angkat. Lho. Iki kok diangkat junjung to iki? Putra angkat. Iya, Petro. Napa leres asmane Endang Loro Temon? Iya. Asmane Endang Loro Temon, jenenge Endang Loro Temon, lek kuwi entuk ya ning Sanggar Pamelengan. Weh, engko gek janjian. Kangsen karo Semar. Ora, Petro, ora. Iki pancen kanugrahaning Wang Mahanasa. Mula gandeng kowe mau wis matur yen to anake Semar ya kuwi si Bambang Senet kepengin dhawuh karo Endang Loro Temon. Bungahku tanpa upama. Mila saking menika bloko suta kemawon, mboten sah ditutup-tutupi niki cekak gampange kula sowan wonten ing negari Ndarawati menika gan sampun cetha Sinuwun Kresna menika kagungan putra ingkang nami Endang Loro Temon. Mila kula angebon-bon enjangan jejawasonten. Jejawasonten menika tegesipun grimis. Grimis menika artosipun ngemis. Kula kepareng ngemis ingkang putra Endang Loro Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel kula jodohaken kaliyan pun Bambang Senet. Nek kepareng matur nuwun sanget tanpa pepindhan niki kula wis tata-tata karo Bagong wis gawa angkutan ta Kang. Heeh. Gawa apa kowe mau? Tosa. Manten putri kok diangkat kaya areng ora. Anane kuwi kok nggawa kok. Duwene kuwi ya kowe. Niku kepareng badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Upami Sinuwun menika nggadahi ruba, upami Sinuwun menika nggadahi pepinginan, utawi Sinuwun menika nggadahi pangandikan, pepanggil saking pinanganten kakung kula aturi paring dawuh. Menawa waton dudu brana picis, waton dudu Mas Mutiara Hargya Jamrut Hergeni, tuwin boten bondo donya kula saged ngaturaken. Ning nek perkara sampeyan niku terus duwe pepinginan Petruk, anakku wene ana asok tukon dhuwit sementen 100 yuta. Ampun, modar kula. Pun genah ora duwe. Ning nek liyane niku tak sanggupi. Ya ta, Gong? Jelas. Rasa kuwatir. Njaluk patine gareng po. Yuda Jaya Binangun. Lah niku mengke sing menang Pandhawa apa Kurawa durung ana sing ngerti. Kok wis dicalonke iki lho. Kula rak takon. Tur iya piye? Saniki sampean ngerti mboten? Lesmana niku anak ratu, panjenengan anak ratu. Ning ngene iki apa? Lesmana alias kurang saon. Lho, kurang saon. Pekok-pekok. Kentir. Sampeyan tahu, Bro, anak ratu kok melu parkir teng pasar?
Nek ora Lesmana ora bakal kelakon. Ha niku mergane Lesmana niku rada selip ngoten. Nek sampeyan ngrabekke putra panjenengan karo Raden Lesmana niku napa panjenengan mboten nyemplungake putra sampeyan wonten juranging kesangsaran? Ayo. Upama mangko kelakon dhaup karo Ndara Lesmana, bapakne kencir, ibune ayu, anak-anak mesti ya pecuk. Wes, sampeyan sinuwun Ndarawati kagungan wayah mijil kakung ning pekok. Jawi kula tak nyuwun pesa, napa mboten sampean mboten kewirangan? Ngoten niku lho sinuwun. Mboten kok kula wajeng pripun-pripun, ora kok kepiye-kepiye mboten. Ning nuwun sewu, wong ajeng rabekke anak niku dicincingi bobote mantumu dhisik. Ngoten nek cara kula. Piye le labuh tumrap masyarakat, labuh tumrap kulawarga, srawunge piye? Lho, nek senet niku pendak minggu ora ana kerja bakti wae ngangkati watu dhewe. Niku adik kula mergo tresna karo Karang Pradesan, tresna karo desane, rumangsane nek dheke urip iki enten Karang Kadempel, arepa dudu bumi wutah getihe, ning tresna karo Karang Kadempel. Ngoten. Dadi soalé iki dodokane engko sik. Ha ngopo? Angger dak-dak kudu arep omong wae aku. Ya. Niku kula aturi menggalih ora sak penake dhewe. Ngoten. Arepa Bambang Srek niku mung anake Semar. Ning nek tresna padha tresna, keplok tangan loro, ngoten. Niku bakale mulya uripe, merga ukurane mulya karo ora kuwi tumrap kula wong urip ing alam padang mboten kok kegurugan brana picis duweni derajat pangkat sing dhuwur. Mboten. Niku kanikmataning lair tumrap kula. Ning kanikmataning batin niku angel digayuh. Kala mangsa loro-lorone niku marmisah. Iso nggayuh kanikmataning lair ning ora iso kedunungan kanikmataning batin. Ning semono uga iso ngrasake kanikmataning batin, kanikmataning lair mesti melu kepenak. Niku lho dipenggalih. Ya, Tru? Gong. Ana Ndara Baladewa kowe ora sadar kowe. Kowe muni ngono kuwi ana Ndara Baladewa. Kowe kok ora omong mau-mau ta, Tru? Wis kebaca ta iki. Aku iki tengok nang kene kok ora weruh ngono lho. Omonganmu kuwi marai panas wong. Ha iki sing diutus saka negara Ngastina ya malah Lesmana rada petuk, Lesmana rada kentir. Ya nek nganti nesu tanggung jawab. Berapa kali aku iki kepergok Baladewa nyatane ora wani tenanan karo aku. Wis karepmu lak ora mau ora sampe melu tanggunge, rasa cerewet kowe. Iya. Ngoten, mang penggalih. Ajeng diparingke sinuwun Mandura sing minangka utusaning sinuwun Prabu Duryudana dhawuh kalih Endang Lara Temon kalih Lesmana nggih monggo terserah niku panjenengan. Kula ora arep ngregoni. Nek sampeyan tresna kalih Bapak Semar, sampeyan ngakoni tau labuh dilabuhi karo Semar, berarti sampeyan isin duwe rasa males kabecikane Bapak Semar. Nek sampeyan ora iso maringake ndala trema dhateng Bapak Semar didhawuh karo Endang Senek anu Bambang Senek niku ateges sampeyan nuwun sewu lho kula mboten ngarani ning jebul kula iso ngarani ra kena minta batin Nalendra Ndarawati niku mboten iso ngakoni kabecikane wong liya niku parah niku fatal tumrap kula. Wah wis pocokan. Maning jajalan sukertaning bawana iblis lanat. Wah, menungso ora tatanan. Tak empet-empet kok saya ora kuat rasaning Baladewa. Dicecamah dening wujuding Bagong, mengatasi Bagong wong kere loro saudon telu saurupane kok nguman-uman karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngunekke ento Lesmana ki wong edan, Lesmana ki wong ora genep. Anggepmu apa, Bagong? Ngandel ora. Kapokmu kapan kowe? Oke, ora sampe melu kowe. Ya. Tandangane dhewe. Aku labur adikku ya Toi Pati kok, Tru. Ora usah semelang nek mung dunak-unakke ngene aku wis kulino. Aku ki ana wong nagih utange tak unak-unakke sik. Ngopo kowe nagih? Aku sing utang wis santai kok aku. Kok wedi ora? Rumangsane Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh. Weh lah. Aku tak ning jaba ya. Ning jaba ana, minggat sisan kono. Ora wedi aku nek mung ijen kok ya. Tinggal tenan kowe, tinggalen.
Rumangsane ditisik nggawa aku kok. Oh iya to. Ana aja mulih sik kono. Dumeh do nggawa kendaraan dhewe-dhewe mulih sik kono. Bagong, Wonten dawuh. kowe mau capiye? Kowe mau ngucap piye? Ah lali. Wis mau kok wis ora tak pikir nek mau. Kowe ngunek Lesmana apa? Piye? Rada edan. Lesmana ki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki ngapa ta? Nek ana piyayine ngono iki aku nganggo sinuan. Nek ana piyayine aku nganggo Raden. Ha wong ora ana dijangkare kok. Wong kono ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina. Pancen kepara nyata. Gadewa Bathara. Kresnane nganti kebrebeken kae. Kowe ngino karo Nata Mandra Prabu Baladewa. Kowe ngias karo utusaning wong Astina. Pancen tak sengaja wae arep. Mergo nek ora tak kaya ngenekke iki yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus endang lara temon diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak. Niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonta-gonta saka omah. Nek kira-kira ana sing barengi rembug, oh mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho Mas. Nah sampean arep jajar karo Bagong, oke, ora masalah. Lu jual gue beli pokoknya. Tur kula tak takon karo sampean, saniki tak takon. Kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bab apa? Lho Lesmana. Kendir ora? Lho. Lho arep kendir kene iki anak ratu. Alah, ora tandamune anak ratu anak wong anggere kendir ya kendir ngono wis beres to. Wong nyatane ya kendir kok sampean geger. Tur sampean niku mbok kudune metong diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial, ora tau entuk kanugrahan, ora entuk kamulyan. Alah, ayo. Ora. Kok karo guyu? Moh aku. Nek sangonene. Lho. Kuwi jenenge njaluk. Oh, ya dikalang-kalang ora ngekeki. Nyonya. Ada ngono, mengke perang niku ngelak. Iya. Ora ana sing nggo tuku apa to apa. Wah, makasih. Makasih. Iya. Asa omong Petro lho, ora. Engko ndak njaluk. Ya wong dienggo wong loro rak ya cukup. Ora iso. Apa? Ben Petro mudar mbok men. Petro perang nganti megap-megap ora tak goleke wedang kok. Ben ora tak tukoke. Kang rembung banyu putih, Gong, banyu putih. Uyuh wae ya. Kowe karo dulure kok kaya ngono to, men. Nika sapa ini kok limbuk kok matane abinge ora jama-jama. Belekno pripun? Abdi Ndarawati. Wah, cocok kae jan. Edan. Wah. Matuk aku. Matuk wong edan metu njaba Bagong. Nun niki Nun metu njaba. Ampun ngendika kaya ngoten. Niki niku nggen manten. Manten niku aja sok diperintahke kon metu njaba, ampun. Ben gek kagungan putra ya nemtokke jero. Ngawur kowe. Nyun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah iki. Dewa. Dewa iki kaya demit, dewa iki kaya jim. Nek dipandeng kayane ketok, ning nek dikedhepke engko ilang. Wah, nek ngono kudu nggawa senter. Lho ngopo? Nggo nyenter iki men aja nganti ilang, nek gelut kok mungsuhe ilang ketok ya adil arep menang saka ngendi? Sing penting diantepi le. Diantepi. Nyawang nek pancen kowe iso ora kedhep suwe, aja kedhep. Nek kedhep engko mesti ilang. Kowe terus ketara meneh. Terus kowe kedhep ilang meneh. Oke, penitenane mataku. Iya. Men ora kedhep dadi ora ilang-ilang. Ya. Sing praida ngati-ati ketok iki hawane rada adem-adem ngene iki. Semilir-semilir ngene iki. Ketoke nek dewane arep teko kene kok. Apa? Nek kira-kira ana swara matna, nek ketok wis kuwi dewane. Jatosi ya, Jatosi.
Aku njotosi, kowe njotosi. Gareng nanti gareng. Gareng masuk angin. Aduh. Kae kok ana alasan rumangsaku. Anggere menar nyambut gawe ndi sing masuk angin, ndi sing migren, ndi sing vertigo. Ha iya, ya mbuh ya wong bareng ya awake ringke kok. Terus? Kok kaya mambu minyak serimpi. Ha iki tandane dewa arep teko. Ki arep dewa iki ngati-ati kok. Heeh. Kok malik meneh, Truk? Mambu apa? Dupa. Dewa iki makmane dupa. Ki arep teko iki. Iki kok kaya sapiteng ya ngene, Truk. Kuwi aku ngentut. Mangan batang dengkulmu. Ambune ora omong. Nang raine iso ireng. Aja kok meng mambu nang raine iso ireng. Kurang ajar kowe, Truk. Ndeni ge nek teko kene ditandai kok. Heeh, aja kuwatir. Ya. Lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya nanggon omat gawe gelarira wang ngapa iku iki, Gong? Iki sing malahi bokongku plendhingan ya iki. Lah ngopo? Sing ngene iki cilaka malah do dirambati cokor. Wong aku sang mula lho. Ha iya. Kok ora wedi ya? Ayo ora. Ora galak kok. Iki kok tak sawang kok cat katon cat ora. Wong milahi. Mas Tunama sidam sekaring bawuna langgeng. Yen kowe takon karo aku Bathara Penyarian. Lho, iki sapa ngandelok tanda tangan Pak Carik? Pak Carik sapa? Kuwi Bathara Penyarian sing arep kuwi. Wala, branyak pasemone branyak. Sing mburi sapa? Lho, weruh karo aku Bagong. Weruh wae kacamata ya padahal. Kaya niki mak. Bol kurang sekilan. Ya wis. Rugi no. Ha iya. Piye, Gong? Matur Bapak, nek Bapak ra iso ngkai pepadang, piye? Awak dhewe kalah tenan karo para dewa. Yo. Ketiwasan, Pak. Ketiwasan piye? Wis berlut karo dewa, Pak. Rame banget, Pak. Wis perang. Wis, geger ora karo-karuan. Ning Kocapa piye? Bareng aku arep ngantem karo Petruk iki, angger tak antemi kurang sekilane lho, Pak. Kaya kena ning ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Kuwi aji ora diwatek ning dewa wis duweni kabeh. Waduh. Nang ngono ra iso dijotos. Sing muni ra iso sapa? Iso. Carane aji kuwi bakal ilang nek disembah ping 3. Terus le ngantem aja sirah. Aja dodo. Ning weteng medun. Asli? Piye, Truk? Mangkat. Oke. Nyembah ping 3.
sing diantem weteng medun. Wah, malah pusat kuwi. Ayo. Ditenana slentri wedan. Yakin wis tak sembah antem kon. Wah, wis mesti do mules kabeh dewane. Ngopo piye? Arep ngopo? Ayo, Bathara Indra kalahno mati cereng aku. Bathara Indra napa? Waduh sajake wis diblakake karo Siwa Nayantaka, Siwa Ismaya. Anak-anake ora iso ngantem karo dewa bareng. Bali matur karo bapakne, Bagong iso ngantem karo awakku. Disembah kaping 3 terus diantem sak kayange. Monggo ngantem dimatke tenan. Nek nganti pecah cilaka. Kyai Bathara penyarian. Iya Kakang, mati aku hedian Petruk anu gareng ngawur banget. Waduh. Iladal. Para dewa padha nungsang puyang padha golek papan pendhelikan. Ponokawan gareng Petruk Bagong. Kuat nadai daya kekuatan genine Bathara Brahma. Aku meguru karo kowe legane atiku. Wih, boleh ngaku.